Raden Ugrasena mengerahkan besawanipun Sang Dewa para mantri Bupati Nayakaning Praja bekel penewu magangan lan sak pinunggalanipun besawanipun hadir dumugi pangurahan Jawi persasar samudra ing tanpa tepi mengitan dumugi munggangan mengilen dumugi wantilan kadya doyong no macak suci kae wareng Rop tidem datan wonten sabawaning walang alisik gegudungan datan ubah samirana datar lumampah ingkang kapiyarsa amung lamat swantening pradangga munya manganyut binarung swantening manuk jalak lan engkuk ingkang mencok panging maringin mewasa bawaning abdi dalem kliya gemblak gending miang kemasan ingkang sami anambut kareti siang pantoro latri kampiyarsa pateng carengklang pateng carengkling imbal ganti lir mandyaraga saya anu asri senen ing swasana ingkang kepareng marak sowan samya ngagem busana maneka mawarna lamun tina saking Mandrawa pindha hanjrah ingkang puspita ingkang ngagem busana seta jajar padha putih lamun to Cinandra Kandya kuntul neba ingkang ngagem busana Kresna jajar ireng lamun to Cinandra lir kadya gagak ingkang mangsa punarpa ingkang ngagem busana jenar jajar kuning lamun to Cinandra kadya podhang reratunan ingkang ngagem busana ijo jajar ijo lamun to Cinandra lir kadya taru tumaruna ingkang ngagem busana abang jajar padha abang yen Cinandra kadya giri pawaka gini gunung pawaka geni lir kadya gunung kawlagar pating gebyar pating palencar garing busana lir pedawana karembun mangsa Kocap kacarita Sang Nata Prabu Kunthi Bojarsa miyos siniwaka mungguing setinggil Banatarata punapata kang kinarwa pratandha abdi dalem kang caos hormat bendhe beri munya marambah gongso kagungan dalem gongso lokananta munya mangambal-ambalan kaping 3 gurnat Gurnanda Mriyem Kalantaka munya sautan Horeg Sang Hyang Pramadya Bala lamun to Cinandra kadya gabah dening Trisula bawane para kanca ndodhok prakanca maju jajari prakanca maju jajari maju mendak jalek song-song kelakaton gebyar celana
Rama Prabu Kunti bojo nuju Ari Respati miyosini waka Bapak Kang Wadya Bala Ander pindha jala niti pasang Sangoto tejane anggung amadhangi pasewakan Samyo Amaritelu Samyo Amaritelu leng-leng ramyang ningkang sasongko wayah nyokang lagyo sumaras marenggo-renggo romeng puri rekyana sir mandaya mandaya sekaring bawana Jaladri kang kapitaning surya kening kiwangkara anjrah sumembur saking salira ri
sang Sekaring Nalendra Sukmeng nala sedya asmara dewa dewataning sukmeng nala salira kang mati byo-dibyo amuja harja harjaning bawana ratune ratu utama hambek pala marteng dasi berbudi bawa laksana sinuyudan Prabu Pati tresna tresna marang sesami kasinungan budi luhur winong wong Prajawata tan supe muja semadi pranyata Sri Nalendra Sri Nalendra Sutya Bathara Jagat Dewa Bathara mugi Gusti ngayomi sagung dupati ora mengkuto nggir Harya Prabu Rukma Ugrasena semono uga loro-loro ning padha prayogakna luwih dhisik nggonmu ngadhep ya nggir Harya Prabu Rukma Ugrasena kula nuwun inggih kados sampun boten kirang prayogi Kanjeng Rama kula nuwun inggih kados sampun boten kirang prayogi Kanjeng Rama nggir Basudewa Nun paring pangendika ngadhawuh Kanjeng Rama. Kaget pun Rama timbali. Kagyatipun manah ingkang putra kadya sinabeting simalepat sinabing gelap tuni gelawan anggen kula nguncati. Nanging dupi wonten ngarsanipun Kanjeng Rama nampi pangendika dalem ical raos kumarasan yayah siniran tirta wayuswindu tur wanjinjing asrep raosing manah kula kajang saking menika Kanjeng Rama kepareng kula nyaosaken sembah pangabudi kunjuk ya nggir ndak trima kajaba saka iku nggir mula kalenggan iki jeneng para bebasan adoh sun aweh supaya cerak cedhak tansaya sun wraketake amarga senajan to negara Mandura akeh para putra sentana nanging pandugaku ora ana sing kena takjak ngembat watang awutung jum gumbala ruwet kejaba mung jeneng para nggir kula nuwun inggih Kanjeng Rama
Nanging kalengganipun Rama ora sumedya menggalih babagan ubeng ingering negara ingkang bakal pun Rama penggalih babagan pribadi lan bisa tak aturke suduk gunting tatu loro. Waduh Kanjeng Rama, menawi mekaten Kanjeng Rama menggalih kalih perkawis ingkang boten gampil garapanipun. Kanjeng Rama mbok bilih samangke saged dipun babaraken, nanging menawi samangke dipun anggep wados monggo kula dherekaken minggah sanggar mangoneng murih boten wonten ingkang midhanget. Ananging menawi saged dipun mirengaken ingkang kathah keparenga ingkang putra sumedya Kanjeng Rama kepareng mijil sabda ingkang putra sumedya nganglungken jangga nelingken asmara murih terwaca nampi pengendikanipun Kanjeng Rama. Amurwani katining carita latri puniki saekti tanedya asung piwulang mung sumangga para pamriksa kenya medhik palupi Jagat Dewa Bathara mugi Gusti ngayomi sagung dumadi. Nggih. Ingkang dadekake tenging menggalih pun Rama ora ana liya kajaba mung adhimu Kunti Talibrata ingkang kalenggan iki dadi penglamaraning para raja sewu negara kekidunganing para jejaka. Para kumula negara Mandura tak umpamake paribasan wong kesandung jekluk nyebut Kunti, tiba gabrus nyebut Kunti. Malah wingi ana wiyaga kleru gerong nyebut Kunti ora. Dadi penglamaraning para raja sewu negara kekidunganing para jejaka. Kepiye munggo saka panemu munggir Basudewa. Waduh Kanjeng Rama. Kalenggan punika nyunaging pangaksa mawit perkawis diajeng Kunti Talibrata ing dados penglamaraning para raja sewu negara. Kalenggan punika ingkang putra sumedya pasang giri Patembaya ngawontenaken sayembara perang. Sak sinten ingkang saged ngembari kadigdayanipun ingkang putrapun Basudewa inggih punika ingkang saged badhe mengku diajeng Kunti Talibrata. Lho mengko dhisik kowe bakal nganakke sayembara perang iku terus sing tak karepke kepiye nggir? Mekaten Kanjeng Rama. Awit saking pareng kula benjang ingkang saged